Iki mbae biyen nglayar ning Jepang. Mulai batin kok orang gue duit tapi gue bendera. Sama nih kegiatan. Nyandung loh. Aduh. Dino iki kok kesel. Kesel nih awak. Pengen pijet rada duit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu. Salam rahayu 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 dumateng panjenengan sami sedulur nem sedulur tuwek sak Trenggalek khususnya. Kali ini saya di sini akan bernostalgia ataupun juga pengen ngumpul nih dulur-dulurku sing lawas, sing melok cerita kehidupan yang lampau, sing wis suwi saiki wis ndak enek. Maksudnya ndak enek dalam arti wis suwi ra tau cetuk. Kayak Mas Gandhi, Mas Kuro, Mas Heru dan kru yang dulunya hadir dalam cerita kehidupan film. Dino kingko aku arep nekakne siji persiji dulur-dulur sing wis suwi ora weruh piye keadaane, terus apa kegiatane, terus saiki apa sing dilaksanakne. Aku secara formal atau non formal pengen ngenekne channel neh yaiku ke cerita kehidupan sinuman Jawa, dan kuwi nekakne dulur-dulur sing lawas sing wis mbiyen vakum jarene trauma apa piye. Engko jajal engko tak tekok tak cerita apa pengen roh ceritane padha nan trauma apa piye engko sampean kabeh ben roh. Sik, iki tak telfone menawa wonge ora repot. Jenengan repot to, Mas? Oh, mboten. Oh, sampun wangsul saking Kalimantan sampun wangsul. Oh, sampun. Nggih, nggih. Kula tenggo teng gubuk kula nggih. Oh, nggih ngobrol-ngobrol masalah reno-reni. Masalah kehidupan, masalah pekerjaane sampean saiki apa? Ya masalah apa kesibukane sampean ya engko tak tunggu ning gubuke aku iki, Mas. Ya wis, Mas, tak tunggu ya. Oh iya ya. Assalamualaikum. Suwun, Mas. Karo nunggu Mas Gandhi tak nyumet udut. Ya gen iso lanyah lek ku ngobrol ambe Mas Gandhi. Sawi soalé rat cetukan ya menawa engko sanoke ndredeg cetukan dhek malah sukses. Sawi. Jarak ya rada adoh. Assalamualaikum. Wah, waalaikumsalam. Dicat. Sampeyan Bu Agus kok suwi ra cetukan. Kapan mulai, Mas? Agak 2 wulan ngomah. Kok rajae kok kademen ngono? Lawane waduh Mas, sampean iki gunung le. Iya ya termasuk gunung, Mas. Piye ya enek yo ngene iki duwene nek mbae. Gedhek ya sing ngene iki. Iki mbae biyen nglayar ning Jepang. Mulai batin kok orang gue duit tapi gue bendera. Sama nih kegiatannya apa, Mas? Ngomah to? Nggih. Alah wis nganggur ketekur. Ora nek gawe napa-napa belas. Belas ya saiki. Belas. Mulai lunga iki yo ndak ngingu-ngingu apa ngono? Sampean. Alah ngingu kewan ae padha mati usum lho anu rek latu-latu iki.
sapi lurut cereng. Masalah. Usum latu-latu iki ya perkara ne. Heeh. Apa malah ratek payu? Sapi-sapi. Ya sapi dhisik rego 20 sak arek 9 juta, 8 juta rek pedhot. Yo liyane lah Mas. Ora saking ngono ya kadang timun iki jere rada rame. Nandur-nandur timun. Timun wineh lho wis sing Rame yo. iso larang gane. Ora teh hobi sampean. Alah, yo hobi ngulahane ra duwe. Lahane sing renek. Oh. Terus apa kegiatan sampean nek saiki? Ketane yo kuwi kan. Opene kembang Ngopane kembang. nang omah. Weh, masalah. Yo sing larang paling larang no ya Mas yo. Jutaan lho. Weh, jutaan kembang. Weh, kuwi kembang apa ya Mas? Yo blok parigata lho. Oh. Parigatanan ngono. Sing larang jere pari kesit. yo iki Mas. Oh, parigata ya Mas. Kuwi sing modele piye Mas? Modele yo enek sing godhonge ijo, iso warna putih, iso warna kuning ngono kae lho. Oh, sing dikirim nang luar negeri kae. Ah, iya. Oh, iya iya iya. Kuwi saiki teko piro Mas? Kadang yo lek pas ketepaan yo kuat 5 juta, enek sing 10 juta, enek 7 juta iki sing banter Apa Mas? biliti ae parigata. Beh, jenenge angel biliti ae parigata. Beh, jenenge angel Daun mah ngitunge 3 juta per daun. per daun ya kuwi. Jadi lek sak wit iki godhonge 10, yo karek ping 3 juta, 30 juta. Oh. Terus kontrakan sing ning Kalimantan sing pitung pintu kae ya sik kadol apa ora sampean mulih ning kene? Alah, saiki sepi ning kono, rene sepi. sing bocah kuliah iki wis bodho anu saiki. Melu kontrakan dhewe-dhewe. Oh. Kayak karyawane sampean sing 12 kae wis tak ulih nih. Sing 12 kae, walah kae to. Heeh. Entek bodho nglutus mulih. Wah, paling lek bayar kurang. Apa ya bangkrut kira-kira ning ngono? Nang kono ki nganu sing ngontrak iki carane pekerjaane iki wis ora nang koyo dhisik oke sing di PHK ku lho. PKH. PHK. Oh, PHK. Iya iya. Oh, akeh sing PHK ya. Terus akhirnya ya tok-tokne. Alah wis ora tak anu Wis ora anu ya, ora produktif ya. ora produktif selawas. Oh, layak awakmu Wis mulih tau kan. nenggale. Iki mengene, Mas. Saman meng tak undang rene neng omahku iki meng ya Mas yo gubuk ya. Aku iki pengen angen-angen ya kan. Angen-angen ini Mas. Awake dhewe mbiyen wis tau gawe video to. Oh, video 2000 piro ya guys? Siji apa selikur apa 22 guys? Ya paling patang tahun dingi lah. Rodok Lah terus? kayak ngene ceritane ya. Aku iki pengen ambi sampean iki ngenekne reuni. Pengen gawe neh video. Ini sing Yo. dhisik kae tau ade gawe film. Oh, kayak pengen gingko nekakne Mas Kuro, Oh, Mas Kuro nang omah, mau mancing mang Mas Tong Bajul. Top Bajul Canggundang Heru. Oh, Heru, Ah, Heru Tong Bajul. Engko ya ditekakne. Oh, lek ditelepon yo nyauri engko mesti rene lek tak telepon. Oh iya iya. Ya engko kuwi engko dilumpukne neh, kayak awake dhewe engko gawe cerita kehidupan Sinuman Jawa. Masuk ora? Masuk. Dadine Sinuman Jawa ki ora mek ning kalangan Sinuman canom tok, tapi wong tuwek bareng. Dadine iso menghibur pemirsa, iya toh. Nah, pemirsa Sing semuanya. sing neng ndi ae iya toh. Ambi sing nganu biyen sing tok kontrak ning Kalimantan biyen yo ndelok engko, ndelok ning YouTube awake dhewe. Kon nyabret, subscribe, share karo tombol loncenge gen bendino roh videone terbaru awake dhewe. Nah, ya kuwi tak jaluk. Maksudnya ampleh dhewe bendino carane Menghibur. upload video. Nah, Upload yo. upload. Iya iya. Kuwi ya muga-muga ya awake dhewe iso langgeng, terus iso kumpul neh, terus gawe video sakake-akeh iso menghibur pemirsa sing biyen kangen banyulane awake dhewe, Nah, terus iku lho. pengen roh awake dhewe neng dunia hiburan neh. Awake dhewe kumpul dadi siji neh. Iya toh. Bersama Om Gandhi. Bersama Om Kuro dan Tong Bajul. Iya toh. Masuk. Masuk. Jangan lupa Kui ciri khasnya kawin
Wedhus kawin. Ya ngono kuwi. Iki ngene suwe ra tau awor dhek malah lali piye carane banyol iki malah lali biasa. Isin-isinan ini gaya. Saat iki yo ngene iki dhek. Yo kapan-kapan kok tak undang nih. Oke, siap. Aku pengen nekakne sampean, pengen nekakne Mas Kuro, ambek Ya piye kok hubungi piye cah loro? yo engko tak hubungane lek wis Maksudnya jak rene sitok-sitok yo kudune ampreh awake dhewe iki paham yo. kuwi ditelepon apa piye sampean telepon apa piye. Ya, Dadi mlumpuk nang kene penak ngono lho, dirembuk bareng-bareng. ya engko tak celukane sitok-sitok bareng engko awake dhewe rene. Engko sampean tak undang rene neh. Engko ketemu Mas Kuro ya, ketemu Mas Heru nang kene bareng wong papat. Ngobrol piye ampreh mlakune. Ah ya kuwi. Iya toh. Ampreh lanjutan gak nukahe. Iya, masuk. Pokoknya yang penting awake dhewe menghibur. Pokoknya iki intine awake dhewe menghibur pemirsa, ngono to. Gen enek kegiatan, mamane mulai ngarit, mulai ke pasar, mulai ngaji, mulai ke masjid. Iki enek nyawang awake dhewe banyol raketang kuwi ke lucu ora lucu, sing penting iso gawe guyu. Nah, iya. Ya ngono kuwi pokoke intine sampean tak parane rene iki meng ya kuwi. Sampean lek tak dijak gawe konten neh masuk apa ora? Nek kuwi tok. Ya lek bagiku aku ki yo masuk-masuk ae. Maksudnya penting Tenanan ki terus setiap hari ki iso anu ngobrol. Iya. Ya muga-muga disenggang-senggang nih waktune ngono. iya kudu lho. Soalnya apa? Sekali awake dhewe terjun ning kene iki, awake dhewe menghibur ya totalitas. Iya toh? Iya no. Dadi awake dhewe diuluk-uluk tletong, diuluk-uluk sembarang kuwi teko. Lek saiki ditelepon, "Sut, Mas Gande, Mas Kuro, Mas Heru, siapa saya?" Ayo, langsung rene. Langsung budal. Budal, ora kok sesuk somben. Dadi nek isone kapan bareng, set dadi menghibur hati rakyat semuanya jadi ngono. Iya. Yes. Piye? Guyune. Nah, Iya, gak perbincangannya awake dhewe ya cukup suwe nae. Terus engko kapan hari tak undang rene neh yo. Yo, sebenarnya mah lek gunung kene mang yo ndak suwi-suwi. Sepurane orang iku ora nundung yo. Aku arep nyang anu Jawa Tengah. Oh, ndelok nganu akeh. Akeh. Oh iya. Kembang to. Oh iya lali kembang. Akeh wis duwe, tapi tak gawe. Iya, ya biar wis ra usum saiki. Isune ya. Heeh. Ya hati-hati yo. Assalamualaikum. Pokoknya kapan hari tak radio kudu ndang teko lho. Pangga. Oke. Iki mau aku wis nekane Mas Gandhi. Wis cukup siji. Barno saiki sing perlu tak tekakne Mas Kuro. Saya tak telepon ya. Halo Kang Kuro. Oh iya. Repot kah? Ora. Oh iya. Iso moro ya sesuk. Lah iso moro rene ya. Penting banget iki. Harus ngobrol masalah nakni awake dhewe sing wis suwi ora ketemu pengen cerita-cerita karo takok-takok piye kabar. Ya engko karo gawe proyek anyar lah. Project. Cara keren iki project. Ya wis. Ya wis ngono ae. Ya. Alhamdulillah dulur saya ataupun juga kru sudah mendatangkan Mas Gandhi dan beliaunya sudah berkenan alhamdulillah, dan besok saya akan mengajak ke sini Mas Kuro. Semoga beliau juga sependapat sama Mas Gandhi, dan terima kasih sudah hadir di channel baru kami, Cerita Kehidupan Sinuman Jowo. Salam rahayu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.